Satu-satu iya, satu dua tiga, sayang sambung. Panas gak lip tanganmu le? Kene ning nggone Mbah Kung, dadian sing kageng. Niki umur pinten to, Mbak Cangi? Lagi SMP kelas 1. SMP kelas tunggal. Geger 2. Iya bener. SMP iki le. Lah putune kok lali to? Piye to ki? Lah wis jet katon setora kok. Putu tenan apa ora iki? Asli. Asli jan. Lah mbok kuwi kuru kuwi. Pundi? Oh nggih Bu Narti. Gitu. Lah sinten to? Sing awake kuru dhewe kuwi lho. Kuru dhewe. Sing pundi? Oh niki. Oh niku mbahe. Oh ibuke niki. Lah bojone pinten to niki? Lah lewek niku. Injih. Wis lah ngomong. Ora. Sugeng dalu Mas Gareng. Nggih. Wilujeng dalu. Pak anu Biung Tange Mbak Yulimbo. Nggih. Niki wau saking Ngawi dugi mriki nitih napa? Sinten? Dirimu kuwi lho. Bis lho. Gayamu numpak bis iki lho kok. Biasane numpak pik no. Biasane. Biasane. Zamane kaya ngene numpak Iya. pit. Pokoknya cuaca tidak menentu, kadang panas, kadang udan, kadang panas. Aku naik kudanan, Nek kudanan numpak bis. numpak bis. Nek ora udan, Ora mesti, ora mesti. tergantung. Tergantung apa? Nek iki ngerti sebabnya kok numpak bis. Lah sebabnya apa? Jokowi gede. Tak ceritani ya Mas. Aku mau budal mriki lho. Ah, Kan lewat Gorang Garen. Iya ta? Gorang gareng. Gorang Garen. Dulurku lanang. Lah kok iso? Loh, gorang gareng. Heeh. Lah aku kan kembar iki. Kembar piye? Ya jenenge gorang karo gareng. Oh, kowe garenge kae gorange. Oh, Gorange. ngono. Lah mandek nang perapatan golek apa? Golek pentol, Mas. Cilok, Aku mau mandek, ya toh, tumbas pentol. bebas bentar. Saya Terus tangkepen sih. Nah, iki kanggo sapa? kanggo sapa? Bayu Limbo. Kene Mas tak kene. Cik, Aku mau kan cik ngelungke nawala. Eh? Nawala. napa? Surat kuwi. Tahu-tahu oleh butuh bas pentol kamu. Aku mau kan tumbas pentol. Iya toh, Mas. Aku mau gede ku sakmene yo lagi ngerti. Yen bakul pentol ki kok umine tolit tolit tolit. Oh ya emang ya asline ning ngono kuwi mbok. Ora. Ning dinggon ya bakal pentol. Diomongnya ora kok. Aku mau budal. Aku kak penasaran tuh Mas bakul pentol kok tolit tolit. Tak buka. Bareng tak buka. Ora sing tak buka iki bandange kuwi lho Mas. Buka pentol. Ora. Bareng tak buka. Lah tibake tolit tolit ki singkalan saka pentol kali. Pentol. Sing didol kuwi pentol sing ali. Wah. Nek sing gedhi digawa dalange. Apa jenenge? Gawa pentol lah. Gawa pentol lah. Aku tak ya. Kok foto kirim ke. Iya. Lah nek perkara bakul to. Heeh, babakku. Mandekmu ning ndi? Ning Gorang Gareng. Perapatan. Perapatan. Aku mandek pasar. Pasar ndi? Pasar Gorang Gareng. Golek apa? Tumbas getrok. Gile. Wethuke bakule asli kok Madura dikek tampah disungki. Dikek tampah disungki. Tangane Wis ciri khase wong Madura ngono kuwi, mulai sate mesti dijungki. Lah kaya roh eleh tahu nang Madura ki apa. Baleni nek. Dalang. Ana bakul gethuk. Bakul